Syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mau nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mau nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewa Ndaru, ora nganggo kayu Jaya Ndaru ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru kok tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek kon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Kawi kena mas susulat meriman jagat karono silang dondo kawi sisani krisono sono sinabong langgung kristo masih tandur lambai budu jenandur tutur katilo tulot-tulat milap dimparatio minurisi tongo pemperan miskoro karono gitu yang jaman purwo binarji tameng lawot omang ketekap pasaran yang gubito tanmu nenggeng berlambang matumbo-tumbo marmo banggung Panggunggung sang murweng noto sebebiar dumadine wayang Purwa. Dolakan gondole narik runtuting basa dengan gunung Musurasa. Yen rasa ya karaos mulat sarira hangrasa mati. Pring rasa rumangsa rumangsani lir jalma milu kaca. Jarweku serenakun caing carita beje wis gemelar jroning pagliran. Yaitu sejati namriksani pagelaran dingin Purwa. Surya Candra Darum yang Kartika pinurupa kodrating kawasa. Sarira trihan nyitri bawana Purwa tekeng duksina gilil temandi. Temanda dipetanganing dina sasi warsi windu kang sarpa abad. Kedukulan tangkar tepangkar kaya sirang bunda Jawapati ngrembya. Dadi padange kutu-kutu malah ngatoga drun mono yang belum loyo dadi obran antan pawicalan padang trawangan nari sang Hyang Rawi ing ngarsa merbawani jagat munggun jagat pitanduk munguk-munguk munggun hangran iku kerapak bang merngangah lamun kaeksi yayahan dilato bumi saya dangu semono sang Hyang Arka katon soblak keran piring abang ismu jenar kabar bawan nari Sanghyang Basanta tangan dulu katon ijo royo-royo hamangku gunung ing biru moyo-moyo pucuking gunung kene mulan gendaro kasir ing Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega kang watawis dangu sowan kawula dasi jeneng samupaya buga ngarep Tegal Sawai Anglur seluruh tangan pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune anggiling rojo kayane sawenana pirembagan samara wangi sangi warga saya dangu saya inggil katon mari jagat puskaton melok dene kebat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang samrebut yudha perbut tejo perbut kekuwung parandri datan ana ing madani kekunging padukuhaning pring apus Budito Tunggas dan padukan pring apus ke bawah keperintah padukuhaning Karang Kadenta sinten ing gamadaning padukan pring apus menika ta warnane atmajaning Lurah Semar ingkang ragil nenggih Ki Lurah Bagong ya Ki Lurah Cepot ya Ki Lurah Bawur terus aja Lurah Bagong nedheng lenggah daning pendhapi padukuhan aglar sangganing para kawula sak padukuhan
ngandhara ping samudring daratan datang kantun rawuhipun Lurah Semar Badranaya miwah ingkang rupa Kelurahan Garing datang kantun Lurah Petruk ingkang sampun kepawon mapan lenggamaning pendhap ing padukuhan ing Jawi kathah sanggaring para kawula ingkang samya mangarsana mersane Lurah Bagong arangane mangkin adyan sampun ketika rawuhipun Lurah Semar Badranaya Lurah Bagong dening keparang medhar pangandikan adyan sanggane para kawula tidhem jeneng tanana kang samya nyabawa amrantu dhateng sabdane Lurah Bagong Cukup rawuhipun ing Rama dadi bongkong inggalih Lurah Bagong kula sigra merwani pangandikan kemalujining pangandikan Lurah Bagong ing dereng kababaring lesan Selake golek masale sila iki sila kabeh total titik Selake golek asale total titik Sasmita manekatan ya pinoro ora tereng manjane kasewan kabeh Sretenon ning pasewakan busana maneka warna
pikan Udana miang kanjra sarwarama ranggen manik Narawata Agra prabanya kang sumerat kenyaring tejo sisiring tati Wimbo kekondamre tiuping maruto manto saparan mangambar kongas wangsek ngono mangadili nuweh ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara Bathara wilujeng Pak slamet tekaku Bagong kula ngaturaken bekti kula katur nggih Bapak tak tampa kowe ngabekti karo wong tuwa ora liwat pangestuning wong tuwa tampanana kula pun dinggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan dipun sekecaken anggenipun lenggah Bapak ora kurang kepenak nggonku mapan ana ing pendapamu iki lah kok pendopo kok saya apik pangestune Pak kula ragati iya pendopo kok separuh gendeng separuh plastik membanggakan wong tuwa niki seni Pak ampun diukur perkara elek apike ning niki merga saka kekuatan kula ming kaya ngoten iya
Sing baku keluargamu slamet. Pangestunipun wilujeng, Pak. Kamas Gareng bekti kula. Waduh. Kaya ketiban daru aku terus dibasani karo Bagong. Pamujimu, Dik, slamet tekaku. Ana ing pendopo kene. Kula ngaturaken bekti tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana ya, Gong. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kamas Petruk kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Tak tampa Cah Bagus pangestune Masmu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Kejaba saka kowe aku arep takon, Gong. Takon apa, Mas? Sing ngrusak iringan iki mau sapa? Ngerusak sing pundi? Saka gending apik-apik kuwi rak karyaku to. Kowe nek arep ngubah-ubah karya ki izin karo aku. Ketoke kok nek jejer Panakawan kok gendinge alus niku kok ora wangun. Mula terus kula ganti dayoe teko. Aku jenenge kowe kuwi apa ora izin karo aku kuwi salah. Nggih kula sakniki izin. Wis telat. Wis muni kok lagi izin. Arang madosi sampean niku angel e. Bagong, dalem, Pak. Aku ki kaget. Bareng aku tekan pendapamu kene lah kok kuwi sapa neng mburimu kuwi? Kok kaya kowe persis, Gong? Sapa, Gong? Bapak Pangling kali wayahe nggih. Putuku sing endi? Niki anak kula, Pak. Lho, sapa? Iwan. Lah kok aku ora tau weruh, kula titipke teng panti asuhan kok. Pancen. Bapakne isih, mbokne isih kok titipke ning panti asuhan. Mangane ora ilok, Pak. Ngeri bapak nek ngertos kula niku urip biasa wae kaya ewoh adang terus saben dina. Mergo anak kula siji niki. Wan wonten dawuh. Simbahmu rawuh ngaturke bekti. Eyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk Eyang. Putuku Cah Bagus. Handang lemu kaya ngono. Sesuk meneh nek nyandangi sing apik ya tule. Klambine batik, kathoke sapik kok topine diwalik kaya dengkele atos. Kuwi jenenge ora sopan. Nggih, Mbak. Ayo Pak Demu kae. Pak De kula ngaturaken bekti kula konjo Pak De. Ya. Pangestune Pak De Tampanana ya, Wan. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan Pak De. Wah, kok le iso omong rung suwe apa ya? Pak De Petruk kula ngaturaken sembah bekti kula konjo. Ya, Wan tak tampa. Pangestune Pak De Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Pak De nyuwun duwite. Lho. Ora saru ta. Bapak kula suwune ra tau ngekeki ya, Pak De. Bagong, dalem, Pak. Kaget atiku. Ora kaya adat sabene. Kowe kuwi biasane nek butuhke bapak mesti sowan ning Karang Kadempel, ning kok kowe nyebar layang. Kowe nang layang mbok tulisi nek dina iki bapak mbok aturi rawuh ana ning Pringapus kene ana wigati apa? Ana wigati apa, Gong? Ana wigati apa, Gong, kok kaya wigati banget? Kaya ana sing wigati sing arep kandhakake. Iki ngene ya, Pak. Nyun ngapura aku wis ora basa. Gandeng wis alam-alaman antaraning bapak karo anak. Aku arep ngomongake sing dadi tekadku, Pak. Tekadmu sing piye? Aku ki wah piye ya Pak arek omong iki? Rasa wedi wong aku ki bapakmu. Nek ana apa-apa aku mesti bantu karo kowe. Sebab iki nek miturut aku ora mung perkaraku dhewe ning iki uga perkarane bapak, perkarane Gareng karo perkarane Petruk. Saora-orane sok nek kene iki dadi bapak ki tak dadekke cleaning service. Dengkele atos kok bapakne dadekke cleaning service ora. Paling ora direktur, Pak. Iya. Lah ngopo to arep ngopo to? Susah aku, Pak. Susah siji mikir lakon.
Loro lek arep ngomong iki kepiye? Wis ora usah wigiring-oringo, Gong. Tok kandhake piye? Aku ki nyelengi wis suwe lho, Pak, wis 20 taun. Nganti entuk papan panggonan sing jembar kaya ngene iki mergo lek adus keringet, sikil tak nggo sirah, sirah tak nggo sikil. Pamreku apa? Aku mung kepengin gawe ya kuwi wujude papan sing iso dienggo nyambut gawe para masyarakat. Papan sing dienggo nyambut gawe para masyarakat tegese kowe arep yasa apa to, Le? Apa ya jenenge nek basa Jawane iki? Babrik. Babrik iki aku wis tau rono terus. Heeh. Tegese piye? Kuwi lho pokoke dienggo nyambut gawe para wong-wong Karang Pradesan kene merga ngene, Pak. Aku duwe niat kaya ngene iki nggonku duwe rasa tresna karo sanak kadang tangga teparo, mitra kawruh lan sapiturute. Wis terus terang wae ya, Pak. Aku arep gawe papan dienggo nyambut gawe para wong-wong kuwi neng papan kene mbuh mengko dadine wujude apa kuwi urung terencana ning pikiranku. Iya. Apik kuwi apik. Mergo ngene, Pak. Tarewangi kaya ngene iki nggonku duwe rasa peduli karo kiwa tengenku karo sanak kadang mitra kawruhku. Aja mung padha meneng wae nyadong karo welasing Gusti aja. Ning wong ki diwenangake budidaya. Wong sing tanpa pambudidaya kuwi nek mung arep ngenteni nugrahaning Gusti mbok taunana windanana ora bakal kelakon. Anane kanugrahan ki merga menungsa budidaya sinartan donga nyuwun kanugrahaning sing gawe urip lumantar kabisane dhewe-dhewe. Ayo bener. Nah, mula Kang Sangka kuwi papan sing jembar iki ora tak nggo gawe omahku sing magrong-magrong sing apik. Ora, Pak. Ning papan iki arep tak nggo gawe papan supaya para masyarakat kawula ku iso nyambut gawe nang kene iso dadi sarana pangupa boganing para kawula, Pak. Apik kuwi apik, Bagong. Lah kok luhur temen gegayuhanmu. Nggih, Pak. Apik. Sesuk masyarakat kiwa tengenku ya didaftarke lho, Gong. Masyarakatku ya didaftarke lho, Gong. Kowe ora usah kuwatir, Tru. Ora usah kuwatir, Reng. Kabeh mengko bakal tak tampung, aja kuwatir. Mergo iki milike masyarakat bersama supaya iso golek pangupa boga. Gegayuhanku sing kaya ngono mau, Bapak. Nayogyane menapa mboten, Pak? Sing jeneng wong tuwa nek weruh karo tumangkare anak sing duwe pikiran kaya ngono kuwi anane bapak ming manut, anane bapak ming seneng. Berarti bapak nyarujuki. Ya, aku sarujuk. Wah, matur nuwun, Pak. Andra. Bener kese, ora ngawur. Andra ingkang puspitorum. Asiring samirana mre sekar kadung ngas kandanyo maweraras renganing driya
ngudek sadulita mel. Syukur dole. Lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Domeh kuwi iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayogyani ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang Pekunden Pandhawa. Ternyatane kowe karo kuwi minangka dadi panakawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya. Pun wonten napa jenenge? Tandha-tandha ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesti gampang gone nyuwun idri parilaing para Pekunden Pandhawa. Iya syukur. Apa ana sing wis tok cululuki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Kan Ndara Janaka sampun nayogyani menapa dadi karepe Bagong. Iya syukur. Lah terus aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang dhuwit aku ora duwe. Aku nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak kuwi sepira. Bondo donyamu ki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah nguneke kakangne melarat. Aku ya ora duwe apa lho, Gong. Anak Semar ora ana sing cukup. Dadi aku do tak aturi rawa mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya, ora. Sing wigati donga pangestune Bapak Mas Gareng, Mas Petruk, rencanaku iki lancar nir ing sambikala. Nek ming kuwi aku gelem menehi pangestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya ndonga dhewe. Ketoke ra usah, Pak. Kok ora mergane aku ndonga bola-bali ra tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean piyai sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sabanjure sing dadi masalah sing dadi perkara dek malam jemuah kliwon wingi aku ora turu. Iya ora lek-lekan kowe. Rek ae lek-lekane ngantuk. Lah terus aku ki tetula ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklek ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Sik. Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Iya, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asaduk lho, Pak. Sik. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Ya guru, ya Manikmaya, ya Jatimurti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Boja. Wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi dewa. Jenenge pinang-pinang. Bathara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bathara Guru, aku salaman terus
Aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus segdeku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Heeh. Bedhawuhe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana. Para kawula iso nyambut gawe panguput, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujude kayu Dewandaru karo kayu Jayandaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki supaya iso entuk kayu Dewandaru lan Jayandaru lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu endi-endi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Sengon saiki sing usum. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ingkang wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg ndahar gempalaning jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak ki jarene lho miturut omongane wong ki dewa, mbuh nyata mbuh ora. Aku tak nyuwun prisa, Pak. Kayu Dewandaru Jayandaru kuwi jane neng ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kok sik aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewandaru Jayandaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane ning Kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya Pak. Pancen Saidan Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Lah kok ana gurune? Wah, Saidan. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya ki papan pelenggane Bathara Guru. Ana guru kuwi lenggane ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, Ayo nang ngapura aku ki nuwun sewu karang wong ora ngedong e. Nah, Suralaya ki papaning para dewa. Walah, sampean ngendika ngene malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujudan ning mapan ana ing Kayangan iki kudu dipalilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewandaru karo Jayandaru mau, kowe nyuwun dipalilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah ning Kayangan, munggah liwat Ondorante. Weh. Ondorante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ning sak caketing Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya Pak munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulina munggah ana ing Ondorante, ana ing repat kepanasan tumuli mlebu ana ing Kori Sela Matanggep, Windaramu Janaka. Waduh, aning Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning Kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat-syaratane digoleki, digayuh. Aning aku ora mungkin munggah ning Kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan ki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana. Lho. Kaca Ngerang. Lan sak piturute kuwi Kayangan pirang-pirang. Kuwi ngono aku keblasuk piye? Monggo ngono nek ana ta Kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa coba. Ya Madipati. Nah aku munggah nang Kayangan dodok-dodok Kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku aku mati. Ada? Ki si Iwan piye? Ayo. Lah terus, iki ngene. Mula aku mau ora nembung karo bapak ora njaluk Prabeya,
ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis sumebar ning jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Lah, gene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora. Semar kok titis dewa. Nek titis dewa ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sebenarnya kowe iki ya mengkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nang aku ora nganggep awakku titis dewa. Dene ana sing nyebut kaya ngono, monggo wae. Gandeng aku percaya karo bapak, mula bapak tak suwun dina iki iso ora iso ngrawuhake Bathara Guru kuwi mau. Nek wis tekan kene, nyuwun Dewa Ndaru Jaya Ndaru. Nek Bathara Guru ora entuk, sampean kakangne adine ora ngeneke Jaya Ndaru Dewa Ndaru, ngamuk nang kayangan Pak. Wah, sian. Bocah nek duwe kekarepan kok sapenake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru engko njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng, hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakangne arep ditumbalke. Ngono lho. Gawe wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang samploke sawung ro iwan iki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhmu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Sik, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak ki kaya ngapa dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene iki mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning kedukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu semprene rong dadi. Ora tok urus kok cenan. Men aku ora entuk warisan to. Pancen setan ran. Nek bapak setuju saguh Bathara Guru rawuh tekan kene, aku matur nuwun. Nek bapak engko ora gelem nembung, aku sing nembung, ora usah kuwatir. Aku sing nembung langsung karo Bathara Guru. Nek Bathara Guru maringake matur nuwun, nek ora bapak sing ngamuk. Lho. Piye to iki kok mulet iki? Sing nembung kono kok sing ngamuk aku. Aku nek kon ngamuk aneh Pak, moh. Aku wegah nek kon ngamuk, mula bapak sing kudu ngamuk. Bapak ora trima karo Bathara Guru. Ing atase aku ki anake Semar. Semar ki titising dewa. Berarti aku ki isih turasing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk Dewa Ndaru Jaya Ndaru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora wis cakat-cakat iki wektune mepet. Apa perlune gawe wis? Piye nala gareng? Wis turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Petruk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo laga-lagane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagane. Mataku abang. Cangkemku le omong cerewet ngene iki. Iki nek ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semar kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Wah, matur nuwun, Pak. Wah, pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Ndaru Jaya Ndaru, ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu.
Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wis asa kuwatir engko langsung tak gadul saka mburi bapak men nesu. Ya wis engko ndak kowe cerewet bae. Ora rampung-rampung perkarane coba. Aku tak matek aji pameling. Piye maksude? Ngundang Bathara Guru. Nggih. Ora dorame lho, Neng. Truk. Bapak arep matek aji pameling. Ya, nggo Bathara Guru bek rawuh, bek lega pikirmu. Bathara Guru ya gen rawuh lega piro. Heeh. Kowe kono dolan sik, Pan? Nggih, Pak. Bu, kok suarane kaya aku, Truk? Ayo mbuh. Wis mulak-malik suarane. Engko gek kowe urun, Reng. Wah, antil dasmu modar ora. Kok aku ya curiga ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak. Iya, kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah ngomong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma sinumaya winayu ing asepi. Sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyup. Sapa sing ngempul iki? Pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing iling-iling dewa Ngejawantah nalika semanten tingkem netraning Klar Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling animbali rawuhipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakoling mangke sanginggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupe piyak kang mendung onyang madyapada Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat.
Sinongwati cekek kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tambra kanggeng awito teten jangan linggo ngisor Bathara Guru wis rawuh. Iki dewa apa pemain sirkus, Pak? Badut tenan ora. Mau kon ngrawuhke Bathara Guru kok saiki ngunekke kaya ngono. Tangane kok papat. Malak kuwi jenenge. Bathara Guru ki tangane papat. Lah tuku klambi nanti. Mesti dadak ngadekke. Anjen badut tenan kok cah siji kae ora. Kaya ora duwe walate sapa-sapa lho, ora kena walate sapa-sapa nek omong sak penake dhewe. Manik Maya Padharjo sak praptamu Bathara Guru. Mastu nama Sidam Sekaring Bawuna Langgeng Kakang Semar. Tansah winantu ing suka Basuki Suwan kula niskala. Kepareng kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rayi kunjuk. Ya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Guru, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan Kakang Ismaya. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing ulun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Pukulun. Iya garing kaya wis ora kurang prayoga. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya pono kawan Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana, kula pundhingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Dipun sekecaken lenggahipun Pukulun. Iya Petruk kaya wis ora kurang prayoga prapta ulun ana ing padukuaning Bagong. Bathara Guru, Pukulun. Hah? Pukulun, ora pukulan. Mukul raimu iki apa piye? Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Bagong Pukulun sanes kita. Iya nanging ulun nyebut kita ya kanggo sebutan kita. Kita piye maksude? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya wis ulun tampa. Pangestu ulun kita tampani. Oh, ditampani bareng-bareng. Kita. Wah, ya wis sak goblok. Kita ki kowe. Aku kita. Nek aku ki ulun. Sing positif aku ki ulun apa kita? Kok kowe muni kita ki kowe ulun ni aku ki ulun apa kita? Ulun lamun nyebut kita kuwi kita. Ora, kowe modi ora kowe. Iki suwe lho engko tenan. Nek ora paham angel iki. Ulun nyebut pribadi ulun kuwi ulun. Oh, ngoten. Iya. Dadi lamun ulun nyebut kowe kita. Kula niku kita. Iya.
lamun aku ulun. Oh nggih, pukulun kula tampi wonten asta kita. Nering sambikala bekti kula kunjuk wonten ngatenipun paduka ulun nggih pukulun. Petro wonten dawuh. Piye Petro cemplungke kawah Candra di muka mawon. Sapa sing cemplungke kawah? Kowe kuwi. Yo, dadak nganggo klambi renang ora. Padha kaya nggonku kuwi kawah Candra di muka iki papan neraka ngono lho, Gong. Kowe ya aja ora mati kok. Bagong pangestu lun tampanana. Kebat kula tampani. Nering sambikala dipun sekecaken anggen jengan diwa lenggah. Pukulun iya Bagong, kaya wis ora kurang kepenak. Mekaten inggih. Apa to sababe dene ulun karawuhake ana ing padukuhan papan dunung kita Bagong. Wekdal sacepakipun kula aturaken dhateng Kakang Semar, Bapak Semar. Mir? Wis gak omong, Mir. Kowe mundur. Siap. Aku tak omong karo Bathara Guru, kowe ora usah dadak melu-melu omong mengko ndak malah Bathara Guru kagol atine ora maringake apa sing mbok suwun. Nggih, Pak. Guru wonten dawuh Kakang. Sing gedhe pangapuramu yen to aku ngrawuhke kowe ya. Ya senadyan aku kuwi tata lair ta batin, aku dulurmu tuwa. Ning aku ora duwe wenang ngrawuhake dewaning para dewa. Jering keng mangreh para Jawata kuwi adiku Manikmaya. Mboten dados menapa Kakang Semar. Menawi jengandika Kakang betah kelawan ingkang rayi, kula tartemtu namung sumadya ndederek dhateng ngersa paduka Kakang Badranaya. Ya, matur nuwun, matur nuwun. Ha iki ngene. Rawuhmu ning omahe Bagong, lan aku saiki mapan ana ing kene iki, jane aku rak ping nampa penangise anakku lanang Bagong to. Lho. Nampi penangisipun Bagong sababipun menapa? Bagong kuwi duwe gegayuhan. Ya kuwi bakal mbangun papan ana ing kene iki dadi papan sarana nggone para kawula. Bisa makarya lan entuk pangupabuga. Ning jarene Bagong kuwi ngimpi, impene Bagong supaya rancak nggone padha mbangun iki mengko kudu nganggo srana ora ketang sithik ya kuwi kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Mongko mapane eneng kayangan. Mula tumuli aku ditangisi dening anakku lanang Bagong, gandeng aku kuwi disebut Kakangne Bathara Guru, aku Sang Hyang Ismaya. Mesti wae aku iso ngrawuhake marang Manikmaya. Tumuli aku ngrawuhke marang adikku Manikmaya ning Pringapus kene ingkang wigati. Mbok ana mulunge atimu karo anakku Bagong. Maringana ora ketang sithik ya kuwi wujuding kayu Dewandaru lan kayu Jayandaru. Men supaya Bagong nggone mbangun papan iki mengko rancak niring sambikala nganti tekaning paripurna. Yen kowe njaluk ijol-ijole apa, yen kowe njaluk liru-lirune apa, mara gage kowe matura karo aku. Yang jeneng aku wong tuwa kuwi ora tetep bungan anak polah bapa kudu kepradah. Nek anakku wis polah, bapakne ora pradah, ndak dikira aku muspra le anak-anak. Ing atase anakku nangis kok aku wong tuwa meneng wae. Ing atase anakku njaluk kok aku mung mangku tangan. Ora nuruti karo karepe anak, engko ndak dikira aku seneng anak-anak ning ora iso nuruti karepe anak. Mekaten Kakang. Iya. Menawi telu mekaten, menapa sampun paduka ngendikaken kula sampun nampi. Syukur. Lah terus wangsulamu piye? Nuwun sewu. Selaminipun kula menika dados dewaning para dewa, sinembah para Jawata, para kawula. Estuning manah kula menika tasih gadah raos gelo, Kakang. Lah ngopo? Lah aku mbiyen tok singkir-singkirke supaya lunga saka kayangan, mbok wadul karo Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal. Nalika aku padha gojek karo Kakang Tejamaya tok kandhake nek padha regejegan. Mung kepengin rebut dadi dewaning para dewa, wekasan aku didukani terus dikon nguntal pagering Gunung Sih Kulon lan pagering Gunung Sih Wetan.
dumuni rusak ragaku kaya ngene terus didunke saka kayangan. Lah kowe menang gone nyingkirke karo kadang-kadangmu dulur-dulurmu kabeh tumuli kowe dadi dewaning para dewa. Kuwi sing tok gayuh wis kasembadan. Mula aku tulungana, aku sing wis trima urip ana ing jagat iki, gagih tulungana srana kowe nulungi karo anakku. Babagan perkawis menika estunipun boten dados petangan kula. Lah terus namung kemawon slaminipun kula winisuda dados dewaning para dewa. Nuwun pangapunten. Kakang Semar tasih wonten kagol kageling manah kula, pendak-pendak kula lenggah wonten ing Sela Kandawaru Binangun. Wonten ing Bali Martya Kundha Manik aglar sangganing para Jawata, para widodara widodari samya manembah dhateng Manikmaya inggih ingkang rayi. Sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang kalian pernatanipun Bathara Guru. Sedaya para titah ing mapan wonten ing jagat boten wonten ingkang wantun mrengkang dhateng dawuh parentahipun Manikmaya. Namung kemawon wonten setunggal titah wonten ing jagat ingkang dumugi sak mangke boten purun nyembah, boten purun tata krama kalian Bathara Guru. Sapa kuwi? Lah kok dadi menungsa kok nekate ora jamak. Wani nranyak ora tata krama, wani nranyak ora nganggo ganggo karo Bathara Guru, apa ora wedi karo soting Manikmaya. Kakang Semar, Bagong badhe kula paringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru. Menawi titah setunggal menika purun nyembah kalian kula saha purun ginakaken tata krama mawi basa mboten ngoko kados ingkang sampun dipun tindakaken. Kosek kuwi jane sapa ta kuwi? Sapa menungsa kok nekate kaya ngono? Mboten sanes kejami namung Kakang Semar pribadi, Kakang Semar piyambak. Monggo kula aturi naliti dhateng kawontenan panjenengan. Kula menika dewaning para dewa, nadyan panjenengan menika kadang kula mestinipun kedah ngagungaken asmanipun Jawata, ngagungaken asmanipun ingkang rayi. Dipun mirsani kawula semanten kathahipun teka Kakang Semar mboten ngatonaken anggen jengandika ngajeni dhateng dewaning para dewa. Panjenengan mboten purun nyembah kalian Bathara Guru, panjenengan mboten purun ginakaken tata krama. Menawi Kakang Semar kersa nyembah kalian Bathara Guru, kersa ginakaken tata krama kalian pun Bathara Guru. Kula badhe maringi kajeng Dewandaru tuwin Jayandaru kelawan Panakawan Bagong Kakang Semar. Rasa aja. Syarate gampang ora Pak. Nek dipikir tata lair pancen gampang ning batin ning ati ngrusak kuwi, Pak. Kok iso ngono? Wis ora Pak. Aku mah nek panjang aku kelakon aku ngorbanke derajate wong tuwa. Aku mah nek panjang aku kasembadan ning aku kudu ngorbane karo harga dirine bapak. Aja wis ora nganggo kayu Dewandaru, ora nganggo kayu Jayandaru, ora masalah. Ning bapak aja nyembah karo Bathara Guru, bapak aja basa. Bapak iki kakangne Bathara Guru. Bagong, kowe iki dewange wong tuwa kok malah ngunek-unek karo bapak. Bapak sing goblok kok. Ngunekke bapakne goblok. Aku ngene iki ngabui karo kowe. Aku ora butuh tok labui. Nek bapak kudu ngasorake derajate bapak. Nek ngono nggonmu mbangun papan iki mengko ora kelakon. Kelakon. Aja kuwatir. Carane piye? Wis rasa nembung Bathara Guru tak munggah nang kayangan tak colonge, Pak. Aku nek kon nyolong kowe sregep aja kok nyolong kayu. Wingi nggawa komputer loro ora konangan aku. Pancen kowe wong edan. Gong iki Bathara Guru lho, ora kaya ngono sak menake dhewe, Gong. Engko ndak malah papan dunungmu pring apus kene dilebur karo Bathara Guru cilaka. Dilebur kaya jenang. Kene iki nggone dilebur. Nuwun sewu Bathara Guru. Iya Bagong kepiye? Kita arep ngopo? Kita arep matur karo ulun. Iya menah iki. Matur apa kita? Ngene. Ulun kudune ngerti. Semar iki kakang kita. Piye ya iki ya, Truk? Wis biasa wae to iki omongnya biasa wae malah. Kita ulun kaya basa anu kae lho.
Kalau kaya basa Banyumas ki rak beda. Ada, nek basa Banyumas ki nek kowe iki, nek aku ki Inyong. Nek kowe iki Rika. Ah, ngene. Rika. Wah. Malah dinggo. Ngene mawon Pukulun. Nek Pukulun nyuwun syarat srana bebana bapak kudu nyembah, kudu ndodok, kudu tata krama karo sampean, aku sing ora entuk. Yen kita ora entuk, kita ora bakal entuk kayu Dewa Ndaru kalawan kayu Jaya Ndaru. Ora masalah. Ora masalah. Ora entuk Dewa Ndaru, ora entuk Jaya Ndaru, ora apa-apa. Nek nganti sampean kelangan 3 wit, aja salahke Bagong. Apa kita wani negur kayu Dewa Ndaru lan Jaya Ndaru kang mapan ana ing kayangan. Lho, ngapa aku wedi? Ah milik perhutani wis tak tegur kok. Apa meneh meng milike dewa? Ah tak colong aku cah nekat e. Bagong wis to aku ndak dadi perkara. Iki nek ora dadake perkara ora tekan esuk, Mir. Cah kok ngeyel ora jamak-jamak ora. Wis kowe santai wae kowe meneng. Kita arep ngopo? Kula mboten sarujuk, kula mboten mathuk. Wani wonten jawu. Siap-siap. Omong mbokmu. Aku arep perang karo dewa. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Yen pamit, Pak. Lho, tereng padha suaramu tereng. Mbok ora caturan ora. Nek sampeyan ajeng njaluk bapak supaya tata krama aku sing ra entuk. Lho, yen ngono kita wani karo dewa. Apa kita ora wedi lawan para Jawata? Nuwun sewu. Kula niku dadi wong ora ana sing tak wedeni. Ana Bagong ki landhesane siji bener. Kula garis bawahi aku kuwi wong bener. Wis. Aja kok sampean. Wis. Kerubuten para dewa, ora bakal aku wedi. Kita bakal ulun banjut. Hah? Kita bakal ulun banjut. Banjut iki wae, Pak. Banjut ki dipateni. Arep dipateni apa? Iya. Kita ulun banjut ulun cemplungake ana ing Kawah Candradimukha. Ora masalah. Gong, Kawah Candradimukha ki nggone para wong-wong jahat. Lho, aku kan wis pantes mangpan ning kono. Aku kan ya wong jahat. Ada? Mboten apa-apa. Nek sampeyan iso mateni kula, ning carane sapi mang jagal sik pukulan. Lho. Mang jagal sik. Nek kula wis iso jagal arep tok bleh sakaremu, arep tok keleti sakaremu, arep tok tongseng sakaremu. Ning Bagong ki menungso. Tak mut sirahmu sisan. Ana wong lagi omongan tok ae. Engko nek njaluk lagu-lagu ki engko. Dene wis bengah-bengah ora. Sapenake dhewe. Nek sampeyan ajeng ngasorke derajate bapak kula ora trima. Bagong kita wani lan panjenengan ulun. Sing kawedene apamu? Gong wah jan bocah iki wis. Iki nek dadi apa-apa piye? Reng rasa trewet iki sardati ku ndak ora gek metu-metu. Kowe iki aja omong wae. Nek ditinggal omong ora metu-metu. Mulai bocah iki. Mulai. Iki maksudnya Bathara Guru gen metu njaba, men nesu terus gelut, terus apa perlune, terus lakone diterusi kok ming ae. Tegese kita wani karo kadewatan. Sing kula wedeni namane. Pokoke Semar wong atuamu kudu basa, kudu nyembah kawan ulun paringi syarat ing kok butuhake. Mboten. Nek kudu Semar basa karo sampean, Semar kudu nyembah karo sampean, kula ora entuk syarat ora apa-apa. Ning koso baline. Sampeyan ora menengke Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Rawe antas malang kapuntung. Kita wani karo panjenengan ulun sing kawedeni awamu. Ayo ning ndi papan wong neter kadidayan. Dikrubut para dewa cemplungan ing Kawah Candradimukha. Siap ayo. Ora bakal aku wedi. Rupa wani jembar wani sakjane. Ngapa ya, Mir? Mula penyakitku ki ra mari-mari. Ngrasake Bagong. Aku dadi kowe wani karo Bathara Guru ki sing ngakon sapa? Ora ana sing ngakon. Lah kok dadi wani? Aku wong nekat kok. Nek kowe nekat kowe ra entuk kayu Dewa Ndaru, Jaya Ndaru. Ora entuk ora masalah. Ngapa? Lah mau jare entuk sasmitane Bathara Guru. Pancen iya.
Lah bapakmu wis bantu karo kowe kok kowe malah tumindak dhewe karepmu piye? Ora piye-piye. Lah terus aku kon piye? Ampo. Piye to cah iki aku mulai bingung to cah iki. Bathara Guru piye, Gong? Wis rasa do kuwatir, rasa do bingung, santai. Tak tandangane. Waduh. Dewa lho, Gong. Yo ngapa? Yo ngapa nek dewa? Dewa nek pakartine elek wajib diwaneni, Tru. Oh, nek cara aku ngono. Sapa wae sing lungguh ning apa jenenge papan sing dhuwur dhewe, nek pancen salah wajib diwaneni. Ora usah kuwatir, Pak. Wis mati kawujudane. Ngono ya. Wis men, ngopo aku urip ya mung doyak-oyak mendring kok. Sore 2000 boros ora jamak-jamak. Ayo kebangetan embere kok ya nyicil. Orang yo karang yo kebutuhan liyane, Tru. Ah iya. Ya wis sak karepmu nek pancen kaya ngono. Nek kowe pancen wani tandangono. Nala garing aja ngewangi Petruk, aja ngewangi ndak kelepetan dedusan. Wis ben, tak nonton kaya ngapa jogete anakku Bagong. Ora mung cangkeme tok sing ngombo kuwar-kuwar. Ning kudu tekan tumandange ya kudu nyata. Oke, padake aku ki wong jireh. Padake aku wong kalahan. Wis, Semar rasane ngendi-endi? Ora rasane ngendi-endi, Reng? Ya. Petruk rasane ngendi-endi? Ya. Aku tak mangkat medhoke Bathara Guru. Ngati-ati lho, Gong. Bathara Guru kancane pirang-pirang. Ora masalah. Kancaku wis ngenteni ning angkringan pirang-pirang. Ketapke beres. Aku ki rame ngijen rene padahal nggo karyawan rong bus e. Apa nggih mengijen aku? Ora aku yang nggo rombongan. Dadi nek kira-kira dewa-dewa do ora meneke Dewa Daru Jaya Daru, aku sing bakal nyokok lungguhing para dewa. Ya, sekono ngarep. Wis ya, Tru? Ya. Iya, Pak. Heeh. Iya, ya, sing hati-hati kono. Seneng aku duwe adi sing ngomong apa ya ora dong. Pareng nggih, Pak? Ya sing hati-hati. Wis, lenggah sing kepenak. Aku mangkat aku. Wit. Ngopo kok ora sida? Aku perang kok atiku ora nyaman ya, Pak. Ora nyaman apa? Ketak kandhani, Pak. Kareng seneng karo bojoku. Apa iya? Wis sok WA aku sok ngonangi ya. Apa Reng? Ora kok. Ora ya iki wong tuwa senengane ya aneh-aneh ora. Ayo engko kesibukan kok, Tru. Kesibukan dengkulmu melocot ngono kok ya. Tolong dijagake ya, Pak. Iya. Ya, engko kowe dhewe seneng. Dapurmu lang, bojomu bisu. Justru kowe malah ora nyuwara. Memang. Pon lenggaseng sekeca ya, Pak. Aku tak metu njaba. Ya sing ati-ati, Bagong. Kok pethoke aja kuwatir, men. Enten apa, Pak? Kok netrane bapak kok kembeng-kembeng kaya wong arep muwun, arep nangis. Tak kira anakku sing pancen bego dhewe iki Bagong. Lah kok tadi le mikir karo kahanane para kawula kiwa tekene kok tenanan. Ora nyono. Jebul kok dadi tulus lahir batine nggone kepengin menehi papan pakaryan kanggo para kawulane sak badukuan pringapus. Syukur Bagong. Bumbung isi madu njabamu elek nanging jeromu lah kok kaya ngono kahanane. Ngono bener ngendikaning para sepuh Girinusi jalma tan kena kinira.
Nadyan jabane akal gruwal-gruwal nanging batine lembut kaya ngono ora ana yen ora anakku Bagong. Bareng ndak sawang Bagong saya adoh medhun saka pendopo. Wis ora katon lakune kok atiku melang-melang kaya ninggal jejabang tepining dalumbang. Oh, bapakmu kok kuwatir karo anakmu utawa anakku Bagong Nalagareng apa kowe ora ngeman karo adhimu? Usule. Jawel sepole sore pite kalopo kakon gawe abe rayo ganti pece bali wae ini seso tinggal aku ngomong ngerti aja ditinggal kapribaden ketimuran aku kengeri ing jaman kok ya sing eling pamopo iku budaya ya matur sembah nuwun no. Iya ora usah nganggo tata cara kundur ngedaton wong jejere pisan kuwi ora kraton. Ya apa perlune wae iki kang awake dhewe ngaturake apa wigatine dene sowan ana ing Kabupaten Ngawi kene. Iya bot-bote abot panjenengane ingkang maring dawuh. Iya kowe karo ora bakal bisa selak jer panjenengane Bapak Haji Kondang Sutrisno kuwi kejaba ketua umum Pepadi kuwi dadi wong tuaning para dalang-dalang. Ya yen wis kersa paring dawuh ya wis awak dhewe mengestu padha sarta ngestokake dawuh no. Ya ngono ya Mak. Iya ora ketangkit mau sore di udan nganti ora terang-terang ning nyatane bareng panjenengane bapa ingkang ngaturake donga kala mau. Ya wis ngaturake donga udane iso sirep. Ya matur sembah nuwun. Tata carane utawa iki kajate apa, Mak? Iki kajate panjenengane nggone bakal utawa uluk salam kula nuwun papan iki bakal dadi pabrik ya kuwi PT utawa jenenge Maju Teh apa? Maju Teknik Utama. Ya nek ora kleru. Ora mbok gatekke panjenengane pidato barang ora mbok gatekke. Iya enak, iya.
Iki bengi iki bakal dipapanake sarta digawe pabrik lan iki dadi srana uluk salam kula nuwun le wayangan wis wiwit tanggal 8 kepungkur ngruwat diasta dening panjenengane pepundenku Bapak Ki Mantep Sudarsana ya terus mau bengi disambung panjenengane Raka Masmul Mulyana ya terus iki bengi iki awak dhewe sing didhawuhi dening Bapak Kondang ya matur sembah nuwun percaya karo awake dhewe ya Mak iya iki dadi srana nggone awake dhewe iso cedhak karo sapa karo panjenenganing para bapak-bapak pinisepuh mitra kawruh sing lenggah ning kene sing bakale sesuk ora ketang sapropirane ya bakal nampa apa jenenge iki dadi karyawan ya panjenengane Bapak Kondang ya wis dawuh kaya ngono matur sembah nuwun tanpa pepindhan no iya aku wis kuwatir lah kok dadi udan kok ya angine gedhe iya engko dek kaya dek dhewe sowan endi kae iya urung wiwit wayange wis ambruk terope iya lan mau Pak Lurah ya wis rawuh mrene wis genahke sarta wis bakal awake dhewe kudu nyaur iya ya wis konsekuensi ra apa-apa iya ya ora apa-apa ya Mak matur sembah nuwun papane Bawera arupe apike ora jamak-jamak gamelan wayang ya wis ora disangsikan lagi panjenengane kuwi kagungan gamelan pirang-pirang perangkat wayang pirang-pirang kotak mingkari milih no iya kok kagungan gamelan wayang akeh merga Mak Kondang kuwi separuh hidupnya untuk wayang oh iya separuh hidupnya untuk wayang dadi para kadang-kadang dalang ki nek ngasto ning Jakarta sambat panjenengane mesti diparingi ngampil wayang gamelan oh monggo tanpa hitungan no iya engko nek disuwuni prisa anu nyewa pinten Pak sak karepmu sak anane dhuwit mesti ngono kuwi no oh iya dadi kepenak iya mula panjenengane iki luar biasa iya lan Jakarta iki pendak-pendak eneng wayang iki mesti saka partisipasine panjenengane Bapak Kondang oh dadi panjenengane iki melu mekarke budaya mula karyawane dirawuhke mrene rong bis kon nonton wayang disangoni dinepke hotel iki mergo saka tresnane karo wayang. Oh iya ya Mak iya. Mula nganggo tata cara ruwatan sing asta panjenengane Pak Mantep. Iya. Terus wayangan ora tanggung-tanggung telung bengi. Iya. Nanti karyawan iki bengep ndelok wayang ki no. Iya. Iya pancen. Lho, ora kok perkara nonton bengening iki diaturi utawa diwenehi hiburan kejaba saka kuwi ya diwenehi piwucal ya merga wayang kuwi menganut beberapa utawa menganut banyak sekali pelajaran hidup ya sing iso dijupuk ning nggon wayang ki iso disinau tenan ya gelare kaya ngapa wit purwa madya lan wusanane crita jroning wayang ki mesti eneng ala karo becik ora ana ala tumama ning becik ala ki mesti bakale sirna becik ki mesti bakale dadi apik iya ya Mak iya mula kuwi dadi tuntunan urip ana ing alam padang no. Ya matur sembah nuwun tanpa kepindhan. Daharane ya diborong saka panjenengane Abahe Kirun. Ya wis pokoke ora kecukup, ora bakal kekurangan no. Ya matur sembah nuwun ya Mak. Iya. Tenan no, wis luar biasa mula panjenengane Pak Kondang iki aku tansah nyuwun sehat nir ing sambikala merga nek tanpa panjenengane wah wis piye? DKI ngono iki nek ana wayang wis arang-arang banget ning mergo panjenengane pendak-pendak sasi sepi poso kuwi nggelar pergelaran wayang. Pirang-pirang dalang diaturi supaya mayang mergo ngerti nek poso iki dalang iki do kejet-kejet. Iya. Ngono ya Mak iya. Ora ana wong wayangan prei tenan. Ya mula terus panjenengane gawe pergelaran wayang. Matur suwun. Muga-muga lancar niring sambikala tekan purnane pembangunan. Pekasan iso dadi sarana pangupa boganing para karyawan-karyawan pabrik ingkang wis dadi karyawan lan ingkang bakal dadi karyawan ingkang para kawula ing lenggah ning sak masyarakat sing lenggah ning kiwa tengene kene ya Nak. Iya. Matur sembah nuwun ya. Janjane jujur wae. Aku ki anggere muni mayang, iya. Nek dijaluki lakon Panakawane asline wis bunek, asline. Bunek ya. Iya. Wis tak gaweke lakon apik-apik tak wacake ning nggon buku lakon bareng aku telepon Pak Kondangi lampane napa Pak wis pokoke Panakawan mbangun pabrik Modiar turut dalan ki ming mikir wae iya
Nek ya jeneng dalang ora tau kurang lakon, ya. Wiwit sampeyan gawe nganu beber lakon Semar mbangun pom bensin kae. Tekan suwene do njaluk lakon awur-awuran. Iki isih ana kok. Sesuk nang Yojo ya ana Semar mbangun SKE. Lho. Apa kuwi papan nggo dolanan anak-anak kuwi lho, Nok? Iya, ya tok tampani. Lho, aja nganti kurang lakon piye carane? Iya. Dikarang ora masalah. Waton isine kuwi ala karo becik, wis ngono wae. Iya. Bengi iki ya ngono. Tak kira Pak Kondang iki seneng wayang iki lakone paling ora Wirata Parwa utawa apa dadine nggon buku ki ana kok Ponokawan bangun pabrik. Iya. Ya wis ora apa-apa, Mak. Iya. Ya wis dilakoni nok wis tekan kene kok. Iya. Ayo saiki seneng-seneng nawala akeh banget sing padha tiba. Iya. Ki ana sing wiwit sore mau wis titip nawala. Iya. Saka sapa? Saka Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Oh iya. Kepada yang terhormat Bapak Ki Seno Nugroho, kula suyana saking Perkumpulan Penyandang Disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng nderek nyumbang gending bawa lan gending Tadamata. Kula suwun tertanda Adiono Ketua, Nurkolis SH Sekretaris. Oh iya. PPDI ya Mak. Iya. Terus sapa meneh? Biyen iki sing padha-padha penanjang cacat ki duwe rasa minder, saiki wis padha wani nok. Iya. Mergo ya wis akeh sing padha para penyandang cacat sing wis gelem nembang, sing wis gelem nyekar. Iya, pancen ya ngono. Lho iki eneng meneh. Tak wacane alon-alon ya ngker. Iya, ora sak kesusu. Iya. Assalamualaikum. Sugeng dalu Bu Cangik kula sak gotrah. Keluarga besar Dr. Andes Haji Yuswanto Madiun nyuwun gending Blitar. Ugi ngaturaken selamat atas pembangunan pabrik PT Maju Teknik Utama Indonesia dan PT Karya Logam Perkasa. Semoga menjadi jaya kagem Bapak kagem Bu Cangik sagutra mugi-mugi tansah pinaringan rahmat Allah Subhanahu wa taala sehingga saged tampil prima menghibur masyarakat. Oh iya. Madiun tanggal 21 Februari 2020. Bapak Haji Yuswanto. Iya iki ya sesuk nimbali karo awake dhewe tanggal 21 Februari. Oh iya. Ning daleme Pak Yuswanto ning Madiun no. Oh iya. Ning catetan jadwal Madiun dalam kurung Pak Kondang. Kuwi sing nimbali awake dhewe Pak Kondang. Oh, ning daleme Pak Yuswanto. Oh ngono ya Mak. Iya, mula iki dibenerke ning Madiun no. Ya. Nyuwun lagu apa iki mau? Blitar. Ya. Pokoke nek iso diaturke nek ora iso ya nyuwun pangapura. Lah iya wong kekuatane kanca-kanca ki winates no. Iya, dadi wis ora dadi ngopo. Saya nek sowan ning etan-etanan ngene iki nek jaluki sing werna-werna ki sok do ora iso. Ya. Mula ya alon-alon. Nyuwun gending sinom tahu tempe ingkang nyekar Mbak Elisa. Dilala menika mboten rawuh. Mergi sampun tampi ayahan piyambak. Titipan anak putu ingkang nyekar Mbak Anting ugi mboten rawuh saking nyono bendol keluarga ageng angka digital printing made in Cabian Prandon. Salam kagem Pak Kondang mugi sehat lan rezeki banyu mili amin. Sing disuwun ora ana kabeh. Ya wis ben apa-apa no. Ah iya. Iki meneh sugeng dalu kula Iqbal saking Madiun nyuwun lagu Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Elisa. Lan lagu tembang Kembang Rawi nyekar Mbak Agnes matur sembah nuwun. Ya, wah akeh tenan iya. Alon-alon no. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Serat katur dumateng Bapak Limbuk sarombongan serat menika saking kula Bapak Suwarno kalian grup Karang Taruna RT 04 RW 02. KRT Prandon dalu menika kula badhe nyuwun gending bawa nyidam sari. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya pamirsa dalu punika mugi-mugi Bapak Limbuk dipun paring kesehatan lan panjang umur. Amin. Kokean iki no. Heeh. Nganti tumumpuk akeh banget ngene iki. Ya, sing arep tok wiwiti nggon sapa? Ya, diwiwiti sik. Ki sing kepareng arek nyekar lagu Blitar. Ya, ki mau Pak Haji Yuswanto nyuwun Mbak Tatin. Ya. Iso ora? Ora iso. Ya. Ganti Mbak Ayu. Ya, Blitar. Engko ana anu kok yuk. Ya. Wis
Pokoke ditandangi wae sapa sing iso ora usah. Katin ketoke urung apal lagu Blitar. Ya. Mula Mbak Ayu wae. Ya. Ora apa-apa, Mak. Ayo, jumeneng. Ya. Ngangge catatan mboten. Ora apa-apa nganggo catatan ra masalah. Iya. Sesuk kene iki tak naik papan tulis kok. Iya. Ora ming HP tadi. Aja kuwatir. Iya. Yo. Iki uga disiarke lumantar pirang-pirang streaming no. Iya. Saka Sanggar Cemara, Andika Multimedia, nggon aku dhewe Dalang Sena Channel. Iya. Karo channel Kliang Kabur Kanginan. Ngendi? DG Channel. Iya. Ya wis ben ora apa-apa saiki gawe channel masakan bareng. Saking bingunge. Iya, mangga. Alon-alon Mas, ya iki kanca-kanca ketoke ya rada asing no. Ya, mula alon-alon rasah kesusu-susu karo penyanyi Pak Kondang diparingi wektu sing sak oke-okehe. Ya, monggo. Blitar kutha cilik sing kawentar. Sing
Nusantara lan uga Jakarta udah kalapa eneng foto linur wiwit silekku ora foto arpeti kembang langit ora foto akeh sing padha yen tageni loro pati semangate yen Wah, iki mau ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya ning Yojo ya arang-arang muni kok ya. Ya. Ning Ayojo kuwi arang-arang banget sing nyuwun lagu Blitar. Mula nek wis mulai saba ngetan ya lagu-lagu wetan kuwi di paido. Lho. Diudi no. Ya diudi ya. Nggih menika sampun Pak. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sugeng rawuh panjenengane Mbah Kung Bupati Ngawi. Iya. Matur sembah nuwun sampun kepareng rawuh. Iya ya Mak. Iya, paring pangestu dhateng panjenenganipun Bapak Haji Kondang Sutrisno. Iya. Anggenipun uluk salam kula nuwun. Assalamualaikum dhateng para warga masyarakat Ngawi anggenipun badhe yasa pabrik wonten ing papan mriki. Mugi-mugi sak mangke nambah ana reja. Nambahi sae tumrap Kabupaten Ngawi no. Iya, pancen sing disuwun ngono. Sembah nuwun Mbah Kung lan kala wau Mbah Kung Bapak Bupati Ngawi ugi sampun paring palilah tanggal 11 utawi tanggal 12 Maret. Mangke kula sak rombongan nyaur utang. Iya. Taun wingi ya, Mak. Taun wingi anggone ora iso wayangan saengga bakal dileksanani tanggal 11 apa tanggal 12 no. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya diteruske. Ya. Kagem sapa? Iki sing perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia Kabupaten Ngawi. Ya. Mas Suyono saking perkumpulan penyandang disabilitas Indonesia cabang Ngawi ajeng derek nyumbang gending bawa lan gending tondo moto. Oh iya. Suwun tertandam Adiono Ketua dan Bapak Nurkolis SH Sekretaris PPDI cabang Ngawi. Ya. Ayo diaturi tindak kene no. Ya. Aku seneng nek ana piyai sing nuwun duwe cacat ning nyatane isih jeneng nguri-uri marang budaya. Ya. Ah, monggo. Ora dubeng-ubengke. Mesakake ora. Nah, monggo, monggo. Ya dicaosi mik. Ya, wah. Didepke mrono. Heeh. Sugeng dalu Mas Suyono. Nggih, sugeng dalu. Nggih, wah. Nggih. Panjenengan kirim nawala badhe nyekar lan badhe ngaturaken tetembangan. Ya. Nggih, tandha mata. Napa? Tandha mata. Matane sapa? Nah, matane sinten? Nggih. Oh, nuwun sewu cacat netra kok lagune tandha mata. Lho. Lah, menapa nek paring tandha mata niku khusus kangge wong sing awas tok? Sing boten awas nggih, pareng ngaringi tandha mata nggih. Lho, lah nggih no. Nggih. Salam sampeyan pidalem wonten mriki kemawon. Nggih wingking peken niki. Oh, nggih, nggih. Monggo Mas Suyono badhe ngaturaken bawa lajeng dawuhipun gending tandha mata. Nggih sinom cengkok grandel. Sinom cengkok grandel. Monggo. Nggih, mengke lepat pangapunten Mas Seno wong kula niki mboten seniman. Mboten napa-napa. Nggih. Malah remen kula sampean dudu seniman ning gelem ngopeni sinom grandel. Syukur bagi dijak pisan. Dijak teng pundi? Lho, nek tanggapan maksudnya. Oh, nggih. Nggih, gampil manjang Nggih. Mbah Kung sugeng rawuh. Nggih. Mugi Mas Oni ngalah berkah pangestu. Nggih, Bapak Wakil Bupati Lah nggih. Mugi kemawon saderengipun kula bawa nderek dedonga mugi-mugi pecanipun Bapak Kondang Sutrisno tansah panggih kabagas warasan. Amin. Winantuk bagya mulya ugi pinaringan umur ingkang barokah dawa rezekine. Amin. Nggih. Nggih. Nek dawa umure tok kleru, nggih ta? Nggih.
Mangga. Tak rewangi lara lopo Jan Gusti adil tenan kok nok. Iya. adil piye ora iso ndelok kok adil. Ya wis sak karepmu. Loh, nek mboten diselingi guyon mengke ndak stroke. Lah nggih, mulane adile Gusti niku nuwun sewu. Ana lho sing piyayi mripate awas ning suarane ora apik kaya sampean. Lah, Ning sampean nuwun sewu. nggih. Nuwun sewu lho. Cacat neta ning suarane sae niku rak adile sing kuwasa ta kaya ngoten niku. Emoh nek nuwun sewu tok. Lah pripun? Loh. Mang pikir dhewe. Nggih, teruske Mas. Gojek Mas, gojek. Nggih, mboten napa-napa. Nggih. Jebul tresna mumung lamis nano Sampeyan niku ya gecul. Loh, lah kula nurut dalange lah jarane jare nano ngoten ya kula manut to. Lah kula ora ngerti cakepane kok nek ngerti cakepane kula teruske wong cakepane kula mboten apal. Oh ngoten. Nggih. Nora nyira babar pisan yen sliramu citra janji mbok yang mangsan nono dek nalika tak tresnani kok rumah aku kok padha meneng. Ini iki ngematke swara sampean iki lho. Lah semula dalange menak iso nyambi udut. Lho kok sampean weruh? Loh, sinten sing ngomong kula roh? Lah sakon iso ngarani kula nyambi udut? Lah, mambu. Oh, nggih. Iya, ya ora apa-apa. Mula ngematke tenan kula niku dalam hati bertanya-tanya elok. Piyai nuwun sewu, tunanetra kok suarane iso apik kaya ngono. Iya. Mangga. Niki kabeh do meneng niku do ngrasake tenan, ngrasake suara sampeyan tenan. Ora ketang pedhot dalan ya biyen. Nggih, wong sampeyan niku ya ora sang ngarani sepi, wong sampeyan niku sepi rame ya padha wae. Loh, beda. Kok beda? Saniki kula gadah cangkriman saidik. Napa? Sapa iso batang? Nggih. Mengke kula tak medhun digendong. Loh. Piye, Mang? Wong wuta kuwi ngantuke piye? Wis apik iki jero iki. Wis, Dang. Wong wuta niku ngantuke piye? Nggih. Nek sampean nek ngantuk ning mripat nuwun sewu ning netra preh. Nggih to? Nggih. Kaya mbak-mbak niki nek ngantuk mesti nek mripat mesti ngene-ngene. Nggih. Mergo preh. Mergo pedes. Nggih. Kudu Nek wong turu. wuta lim ngantuk piye? Lho. Piye pripun, Mas? Malah kula ora ngerti jawabane niku. Loh. Lah nek kula jenenge kula batangan yo ora tak dudohno sik. Wo lah edan iki. Loh, Sangkeman kok marahi bunu. jenengan ngelokke kula edan. Mboten, mboten. Sik to kula tanglet. Nek jenengan ngelokke kula edan berarti sing edan mboten kula tok. Lah sinten? Nah, termasuk dalange ya termasuk edan.
Lah kok kula edan. Lah ngerti dhewe wong ngerti nek omong dhewe sauri dhewe jajal wong piye kuwi. Wes nek ngono kuwi wong piye jal? Ya wong edan ki nggih bener. Lah iya. Makane niku kan Pak sinten Pak Kondang Sutresno bijaksana. Bijaksanane pripun? Ngerti wong edan dikelompokne kon seneng menurut sesangoni. Oh nggih. Nah, yoga-yoga niki kan gambeli wong edan. Nggih. Saniki pertanyaane kok sampean gelem pintas nang wong edan? Loh. Lah kula kan wis ngomong, kula kan mantane wong edan. Wes ngayal. Loh, iya. Iki ra weruh kowe ngayal. loh, Apa meneh nek weruh? loh, malah saya ngentekne sinden. Gak, Ding, gak. Nggih. Lajeng ki, Mas. Nggih. Neno. Ora liwat antum slamet wang sinawang. Nggih, matur sembah nuwun ya. Lagune napa, Mas? Lah nggih. Napa? Tandha mata. Lho. Cih, monggo kanca-kanca derek tepang gladiwano. Nggih. Syukur bagi sok ben dijak ning Ngawi. Teng pundi? Ning Ngawi. Lah niki pun teng Ngawi. Lah niki nek ngene iki kan daerah kula syukur bagi nek tanggapan sanes kula dijak. Oh, nggih, minjang. Iya. Ya, tandha mata, mangga. Dibukani celuk mawon, Mas. Ngoten. Nggih. Senadyan ta ora mengsra tandha mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngademake kabeh lelabete kaya rembulan lumaku amadangi wanci dalu kaya tumetes ing banyu ngademake rasa ning atiku kae tandha mata martandani atiku tresno nadyan nate gawe gelo ing nyatane mung katon ing netra tak simpen ana kamarku dadi sulit mrengsle ramu tak simpen ana atiku liya wektu bakal ketemu Yo. joget yuk, joget yuk. Senadyan ora mengsra tandha mata sing tak tampa senadyan amung sepele elingake kabeh
alasete kaya rembulan lumaku amadangi wansi dalu kaya tumpete sing banyu ngademake rasane atiku kae kandha mata pertandani atiku tresno diposke Pak nadyan nate gawe gawa ning nyatane ning kakone neto aduh nganti menggeh-menggeh nganti alon-alon kaya dan rasane digodak kaya ngene nggih mangga sik tak leren ambekan sik Mas lho nembang kok nganggo leren bareng lah aku digodak karo pengrawit semono mbane musik wong siji wau kula wangsuli pertanyaane mun panggih napa dereng derenge lho dereng urung aku lho mikir ket wau ya ora kecekel-cekel wong putung nek ngantuk niku pripun ya ora kecekel jenengan katok pun nyerah kula nyerah nggih nek nyerah saniki kula mengke bakdo mudhuk diparingi napa kula takok lha mesti kula paringi pun jenengan nyuwun napa lho moh nek kula nyuwun nek kula diparingi gelem nek kula nyuwun moh nggih mengke kula kei pun ampun kuwatir napa kula paringi patine wiyaga salah siji lah nek niku merugikan kula moh lah pripun nyuwun apa lho nek kula nyuwun kan wau pun ngomong nek nyuwun mboten nggih nek diparingi iki kepeksa nuku awake dhewe iya iki soalé iso nggo bahan wong wuta iki nek ngantuk piye mang mriki nggo kula caosi lho nah niki sik nek mang riki niku jenenge kula mboten wuta Mas lho lah nggih sampean berusaha wong nyambut gawe kok mung arep entuk dhuwit lah kula kan ora nyuwun dhuwit niki kula tuku pertanyaan sampean niku kula tuku aja tok terke ora diterke ya ora sida aku sengit karo wong wuta kok ngeyel ngene lho malah beneran diseriki ora sida kok enggak mang mboten mriki kula arahke nggih nggih rada geser rating kanan sithik nah rating iki rumasane dikira mobil lah nggih bentuk sampean ya kaya Tosa ngoten kok iya maju mriki maju Tosan niku jenenge miring maju ben maju lurus terus niku lah nak bener ya jenenge gak wuta niku awat terus lurus jagane ngisore mun nek tiba dinengke wae ya to kok senengane lak garapi wong wuta lurus terus Mas terus terus mengkari sithik niki wis kecek aku aja oh lah jem ya lurus terus hop lah rumangsane iki kok nek aku nabrak ya apa geser nah hop saiki lurus lah ajur iki digarap mentah iki kok iki ya kurang ajar iki menungso padake kewan tok sendal ngene bon hop madhep mriki suarane kene ngerti ngapusi berarti iki aku mung ngapalne suwantene engko mang tampani niki ora sok aleman ora sida maju sithik melih maju sithik hop pun tekan sakniki tanganmu mang maju lah niki mun mundur niki ngono nah pun wah oke pun wong buta nek mantuk piye dalem wong wuta nek ngantuk piye? Wong wuta nek ngantuk jenengan pirsani. Cogi pun slenden ngeten. Heeh. Nah. Niki pun duwe iki jelas ngantuk. Nih, bali 600 kene. Ora iso wis kadung kok enes. Oh. Sampeyan niku wis nuwun sewu ora weruh ngapusi. Lho. Kula wau kan tangklet, nggih to. Kula mengke nek bener medun diparingi napa nek kula kenyuwun mboten purun. Lah nggih, lah kula wis nuku kanggo niku akeh lho. Lho, nek bali-bali kene susu 20. Wis ora iso kok dalang nek mblubut. Mblubut kowe iki ra weruh mblubute ra jamak-jamak. Iya. Nek mblubute wong wuta wajar Pak akeh sing welas.
Nggih pun mboten napa-napa. Berarti wong kutha niku nek ngantuk nek ngoweh. Lho, mboten slende merem. Nggih. Pun ngenten lho. Oh. Nah. Mengke nek pun mboten kedhep. Nah. Mulane nek melek karo merem padha ae. Oh, alah. Kapusan. Nah. Lanjut to. Ha iki dosaku terbalaskan. Aku sok ngapusi wiyaga ya. Syukur. Ya, mangga teruske Mas. Pun riku mawon tak sama maju-maju. Tekan ndi meng. Nenen. Kaya rembulan lumaku amandangi wanci dalu tak simpen ana atiku lino waktu bakal ketemu. Nah, sik sakniki ngeten Mas Seno. Apa iki engko bayar meneh? Boten ya Allah. Kula nek ngongkon bayar mboten nek diparingi kula mboten nolak. Napa pun napa? Niki ya sithik edang sampean ya seniman, wong ya sampean ya golek dhuwit. Nggih to. Kula tak ngejoli setunggal lagu melih dadi lek sampean nyangkoni aku kae kubuk. Lho, niku senes kula lho. Niku kula ikhlas mboten samang tambahi kula ikhlas. Lho, pun tandha mata niku wis apik banget kok niku. Niku wis nandhani mripat sampean dhewe pun. lho. Lah leh ku nandhahi nganggo apa? Pun mboten sak ditandani. Iya, wis. Matur sembah nuwun Mas kula tak Suyono. maringi niku napa lara asmara. Niki aturane. Niki nganu Mas. Niki tasih wonten Pak Bupati. Oh, ngoten. Mbah Kung niku mboten kitang sekelimah kali kelimah paring pangandikan. Oh, ngoten nggih. Iya, ngono dados mengke ndak wektune ngandar-andar mboten nggih pun. Nggih cekap ngaten kemawon nggih. Cukup ngaten mawon. nggih. Pun kula sampean pun ngapusi kula barang pun cukup. Lah sampean salah gene ngapusi yoga kok Nggih. Bal-balan saniki ngeten Mas, bal-balan kaose biru. Napa? Ugal-ugalan aja ditiru. Nggih.